Yudrasmara Niken Kurniawati Gamelan Bali ibu dan anak ya.
nembang karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa? Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD tekani SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, panjenengane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh ngono ya. Dadi tau kondang pada zamannya, saiki dadi tumpakane dalange. Oh ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pasinden sing lagi gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh ngono lagi kondang-kondange cara kembang kuwi lagi mekrok-mekroke. Oh ngono ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa Ken? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Ngomong. Mikir di onane cek kabeh. Nominasi Dangdut Solo Terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Iki mau ati ki wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa kok VCS VC video call kuwi lho maksudnya. Oh ngono video call. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Ya kena radang tenggorokan sing mergo kecapean, mergo kekeselan. Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene no. Oh ngono ya. Walaupun ora bit awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora fit utawa awake lagi lara ya kudu menghadiri mergo nggondeli tembung saguh kuwi mau no. Oh ngono ya.